Saged menghibur masyarakat Karangmojo yang sekitaripun kathah sangat, Pak Dalang. Oh, ngaten. Matur nuwun sangat. Wedalipun Pak Dalang saged kersa dateng Karangmojo wonten dalu menika. Kula kinten mboten panjang lebar, Pak Dalang. Matur kula sekali lagi saya mohon maaf sekeluarga besar dari Haji Wir Sentot almarhum, Ibu Hajah Sukiyem, menawi dalam hal pelaksanaan menika wonten kehilanganipun. Para penonton, saya mohon maaf bila dalam menyediakan tempat dan sebagainya kurang berkenan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekedap, Pak Kat, nyuwun pirsa sekedap nggih, Pak Supito. Ingkang sampun wayangan ping 7 niku Mbah Sukiyem nggih? Mbah Sukiyem. Oh, nggih. Nggih. Jenengan nembe menika nggih? Nggih. Nggih. Lah, putrine pinten? Jenengan? Setunggal. Tunggal. Nggih. Mantu niki. Nggih. Lah, bar niki kira-kira enten wayangan melih mboten mriki? Insyaallah mangkene. Oh, sik, kula njenengne penonton men hiburan nggih napa mboten? Ngeten, Pak, kula usul. Nggih, kula mau nyritake nggih niku estu. Nalika kula sowan wonten Ponorogo, suasanane nggih ngeten iki. Ngoten nggih. Lah, akhirnya terus dipun napa niku dipun usuli kalih warga masyarakat, mriki lak dalem. Anu, Pak, niku omahe niku nutupi sinden, Pak. Oh, ngaten. Niku saene dimbrukne mawon, ngoten lho. Ngaten. Tiyang Ponorogo yo langsung dimbrukne, bar wayangan dibangun melih. Oh, ngaten nggih. Niki ketoke omah niki apike anu, Pak, niki. Aku tetep kajenge ngeten nggih mawon napa. Sing penting wayangan. Malah niku lak dak to wingi jenengan. Mangke suatu saat sinden kula kajeng ngeten burdak mriku. Nggih, ngaten. Nah, maksud kula ngaten, Pak Dalang. Nggih. Insyaallah. Kan langkung ketinggal saking pundi-pundi nek teng Durdak menika. Lah nggih, kula saking menika. Tur panjenengan sembodo nadyanto rupek panggenanipun teng Jawi lak jenengan paringi layar to. Nggih, Pak Dalang. Lah nggih. Nika kedah mangcek sinten ngertos mriku mboten nyetel wayang malah nyetel bola. Insyaallah mboten. Mboten nggih. Wonten telik sandi wonten mriku kok. Wah, nggih, telik sandi. Nggih. Panjenengan Bapak nggih paring dawuh, Pak Winardi. Nggih. Matur nuwun. Wah, nggih. Niki Pak Winardi nggih Jogoboyo. Mbah Jogoboyo Pule. Oh, panjenengan Jogoboyo. Nggih, riyin saniki sampun purna. Layak kok, nuwun sewu, brengose kaya Raden Gatotkaca. Nggih. Matur nuwun. Sepindah malih niki dumateng kanca-kanca, ibu-ibu daden wingking nggih. Karang Taruna niki wau saking Karang Sepuh mriki nggih. Niki wau kula ngaturaken matur nuwun sanget, niki wau pun dibantu. Ayo kopine nanti tak tokne klarak ngoten. Oh, gelek gending aku. Oh, ngaten. Nggih, nggih niki. Dados mriki enten Karang Taruna, enten Karang Sepuh nggih? Nggih, niki. Wah, nembe ngerti kula. Mergi niki nggih tiyang piyantune enten sing nem, enten sing sepuh ngoten, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Kula sampun cekap tak mandhap persane Mas Winardi lanjutkan ke gending. Oh, ngaten. Nggih. Tugasipun benten-benten, Pak Dalang. Oh, badhe mandhap. Nggih. Mboten salaman kali sinden-sinden riyen. Sampun. Sampun nggih. Ninggali napa ta napa ngoten lho, Pak Supito. Pangestu pandonga ngoten lho nggih. Sembah nuwun, Pak Supito, mugi-mugi saged barokah anggenipun kagungan hajat nggih, Pak Supito. Nggih. Nggih. Nah, nggih. Jenengan Pak Winardi monggo menapa? Nggih. Ning wau dipun suwuni gending ngoten, Pak. Oh, ngaten. Menapa ingkang dipun kersakaken? Kangen ning ati. Oh, kangen ning ati. Ingkang nembang? Kula. Oh, panjenengan. Kalih sinten mengke sing ngantani ngoten. Oh, monggo dipun pilih, menawi Winong niki 500, menawi Mbak Birgita niku 750. Nah, niku nggih. Waduh iki. Nggih. Niki mengke sing nyawer Pak Supito lho mare. Lah, Pak Supito mandhap ramang. Mboten mengke. Nggih. Guyon, Pak, mboten. Nggih. Apa nek sing wani karo Raden Gatotkaca semene iki ayo. Mboten. Kula malah matur nuwun dhumateng Pak Dalang, Bu Kesi, kula rawuh teng dalem panjenengan pun disugata napa mawon kula matur sembah nuwun. Nggih. Leres, Pak. Pancen lek piyayi nanggap niku mesti kula suguh. Wong dolan entekne gula niku mangke. Nggih, agem bawa ngaten nggih. Nggih, monggo nderek jenengan, Pak. Nggih, bawane bawa kangen mawon. Pangkur. Nggih. Nggih. Kangen ku.